Eko ini adalah apa jenenge tokoh spiritual mistis juga ya Mbah ya. Jane yo ora. Oke ya. Terus sama niki jane maksud piye iki? Aku dhewe iki yo bingung ya. Jenengan paring asma sinten? Mbah Eko. Mbah Eko. Mbah Eko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kembali lagi bersama saya Mr. TJ. Saat ini saya sendirian, nggak ditemani oleh Mr. A. Jadi pertama saat ini kami dan beserta tim Serba Serbi Pro, juga podcast Jowo, juga Galan Elektrik, kami turut berbelasungkawa kepada keluarga besar tim Viper Kediri karena sang pembawa acara Mas Raka kapundhut dening Gusti Allah. Jadi kami turut berbelasungkawa. Terus kemudian pada saat ini teman-teman, kita kembali ke topik. Saat ini kita sudah hadir, di samping kita hadir itu adalah Mbah Eko. Nah, Mbah Eko ini nanti akan menerangkan fenomena-fenomena yang terjadi di sekitar kita, yaitu tentang kematian di musim pancaroba atau yang dikenal zaman biyen. Pada zaman dahulu itu disebut oleh orang Jawa itu adalah pagebluk. Pagebluk. Jadi nanti Mbah Eko nanti dipersilakan untuk memperkenalkan diri, dan kemudian nanti kita tanya-tanya tentang bagaimana fenomena-fenomena yang terjadi di sekitar kita ya teman-teman. Jadi yang baru bergabung silahkan like, subscribe, dan juga share, dan juga komen di bawah. Share kepada teman-teman yang membutuhkan tentang video-video dari kami teman-teman. Piye to Mas? Kopi. Gimang rada serius Mas, gimang. Aku iki rada hari ini Dulur. Jadi hari ini aku rada ndredeg iki nyanggone Mbah Eko iki rada ndredeg. Aurane piye aura apa? Aurane anu ana aura wis campur aduk nyanggone atiku iki dina. Jadi ra koyo biasane mbuh nyapa Mas Mbah dina. Eko iki sesepuh ning kene, Ngono ya? hati ngomong. Jane yo disesepuh. Aduh bae melu bae nyanggone podcast Jawa iki Mr. A bae ketone lagi. Kayak tak tarenke ra melu Bro. Iki gawe kopi ning Kopi. Oke, guys, kita kembali lagi ke alam yo. Alam kita kan alam guys, kita serius dan juga apa jenenge guyon juga. Nanti kita balut suasananya seperti ini, kita balut dengan suasana yang cair agar nanti pemirsa semua gak tegang teman-teman bro. Guyang-guyon, Mbah Eko ketoke serem koyo ngene iki tapi yo asline yo jane ora. nemen. Sereme nemen. Oke, Mbak Eko silakan memperkenalkan diri. Iki sampeyan iki jane sapa yang tak bawa ke sini, tak bawa ke podcast Jawa itu siapa, Mbak Eko? Monggo. Ya perlu diperkenalkan, ditepungaken sadurunge ya. Namine Mbah Eko, tapi jane ya wong tuwek. Nek celokane biasane wong iki kondange yang Mbah ngono ya, wis panggah ta apa. MC Jaranan, Gu. MC Jaranan ya. Lah ya melo-melo. Kuwi lho, nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya Jawi, pemirsa ya. Terus biasanya ini pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa iki kula niki? Campur kena. Campur kena. Oke, jadi benar. Jadi pemirsa podcast Jawa enek sing request, Mbah. Enek sing request iku nggawe bahasa Indonesia. Ananging awake dhewe wong jenenge podcast Jawa. Podcast Jawa berarti kan kita mengedepankan basa Jawa kan gitu. Basa Jawa yang digunakan oleh masyarakat sekitar.
Jadi Mbah Eko ini adalah MC di suatu kesenian yang berada di Kabupaten Kediri, yaitu MC apa Mbah? Ya, MC Timplungan itu nih. MC Timplungan. Jadi seperti itu. Oke, kita kembali ke tema. Sudah memperkenalkan diri tadi Mbah Eko. Terus kemudian kita tanya Mbak, apa jenenge keadaan negara Indonesia pada saat ini kan apa jenenge bela sungkawa. Nah, anu ya, berduka cita. Berduka cita. Ya, iku menurut sampeyan dilihat dari segi sejarah dan segi apa jenenge ilmu pengetahuan Jawa ya, ilmu pengetahuan Jawa itu seperti apa Mbah panjenengan ceritakan kersane pemirsa semua nanti saged memahami dan saged digunakan ugeman Mbah untuk melaksanakan kehidupan sehari-hari ben imune tambah ben enggak tercekres. Ben enggak stres ya opo piye Mbah? Monggo Mbah. Iki ceritane iki kan ya usume nek ngarani Pagedhug. Lah kuwi cerita jaman semono ki ada karo anu ki lho. Sabda Palon nagih janji kan gitu. Jarae ngono. Sabda Palon nagih janji. Nggih, Mbah. Pripun iki? Ceritane iki ngono. Jaman semono sing ana ing tanah Jawa ikan kang aran Sabda Palon kuwi. Nggih. Lah iki tekane agama Islam nang tanah Jawa iki kan sing nggawa barengane para wali iki ana kang aran sing bagian numbali tanah Jawa iki jenenge Syekh Subakir. Nggih, Syekh Subakir. Subakir kan bagian numbali tanah Jawa. Kelan-kelan karo kuwi Sabda Palon ki nek tak dileboni sejarah Islam ki jarane ya gak oleh asine iki wong kene wis ana agama Hindu, ana agama Buddha, nggih. ora oleh. Nggih. Nah, terus oleh akhirnya ki oleh nang tanah Jawa ning aja sampai ngrubah tatanane Jawa. Nggih. Wong saiki kena didelok. Ya iki diyani saiki didelok kaya kan kabudayan iki kan ya padha wae ilang Jawane to. Nggih, ilang Jawane. Ini kang aran Sabda nagih janji kan kuwi. Tapi bakal ya nek guru ada apa ya kira-kira ki ya wis pitiwansine ngono. Ngoten nggih, Mbah. Kira-kira ki kok ngono kuwi. Aku merinding, Mbah, sampean crita ngono aku merinding ya. Ki piye iki? Nek aurane sesuatu mesti, ya. Lek aku muni ngene biasane ya ngono bangsa wis do teko lah. Ngono ya. Awake dhewe Ya, dhewe iki lho, yo deloken tenanan, Mbah, iki lho. Ya toh. Jadi luar biasa. Jadi yang bisa disimpulkan dari penjelasannya Mbah Wo tak bahasa Indonesia, nek sing komen jaluk bahasa Indonesia, masalahnya translate subtitle kadang ya ora jelas. Jadi pada zaman dahulu sejarah Jawa itu adalah diawiti apa jenenge Sabda Palon nagih janji unine ya. Jadi ketika para wali itu datang ke tanah Jawa, itu adalah ada seorang wali yang sangat luar biasa ya, wali Mbak ya, yang Syekh Subakir ya, Syekh Subakir itu kesini terus kemudian beliau apa jenenge berdialog Mbak ya, berdiskusi dengan Sabda Palon ya, sing menguasai tanah Jawa. Sing menguasai tanah Jawa yaiku Sabda Palon ya. Nah, Sabda Palon, terus kemudian Sabda Palon itu mengemukakan ya bahwa boleh Islam itu dijalankan di Jawa, akan tetapi harus tidak merubah kebudayaan yang berada di Jawa, ngoten ya. Terus kemudian pada saat ini pemirsa semua yo, pada saat ini itu panjenengan titeni, panjenengan lihat itu di sekelilingnya panjenengan semua itu budaya Jawa. Itu diinget-inget ae, eling-elingan yo. Di sekeliling panjenengan budaya Jawa itu masih dilaksanakan atau tidak? Iku kan berarti nek tidak itu kemungkinan kan bisa benar, bisa salah kan baik yo. Kemungkinan itu kebudayaan yang hilang dan dimasuki oleh kebudayaan yang lain. Kemungkinan Sabda Palon itu tidak berkenan tentang
hal-hal tersebut. Jadi itu ya Mbak. Nah, jangan nagih janji kan. Nagih janji. Bakal enek berapa tahun enek huru-hara ya mungkin titiwantine iki. Mulane lek wong Jawa ki ya aja balika nang tata carane Jawa, budayane aja diilangi. Wis enek budaya Jawa, rena-rena kesenian, teko anu ki saiki kok ya malah ora oleh. Kau oleh ditanggam lah ya. Ya karo di kopi itu. Iya Mbak. Kopi bro. Terus kemudian Mbak, nek kita tarik apa jenenge kesimpulan itu setiap tahun asline Mbak, setiap tahun itu janjane kejadian seperti iki iku hal yang luar biasa atau setiap tahun itu juga ada suatu titik yang seperti ini Mbak biasanya tahun-tahun yang lalu lah. Apa hanya tahun iki yang jumlah kematian yang sangat besar itu di tahun ini sak durung-durunge dhisik nek ngene iki enek gak jenenge mongsone apa? Zaman mangsa biyen ki yo ana, zaman mangsane arane banget zaman pagebluk ki pangge enek zaman biyen. Ya kadang ki penyakit wong korepen lha kondisen kuwi lho. Ya biyen ki zaman semono ki ana. Tapi kaya zaman biyen ki lurah sing nang desa kono ki paham. Dadi anane kok wargane akeh sing ngene iki langsung njaluk petunjuk ngono sing gawe urip kadang lantaran teko bundene. Kadang nang bundene langsung untuk petunjuk ngene ya akhirnya selamat sak wargane. Jadi ada ritual khusus untuk menanggulangi pagebluk di wilayahnya masing-masing, gitu Mbak ya. Soalnya nang desa ki biasanya ada bundene, ada pebundene sing babat desa. Nggih. Nah, biasane lek sasi sura ya akeh nyadran. Nggih. Nah, ngono-ngono kuwi lho. Jadi setiap desa itu ada yang babat istilahnya gitu. Kita nguri-nguri budaya Jawa, dalam arti kita menghormati yang babat daerah tersebut. Ngono Mbak ya. Kira-kira. Jadi seperti itu pemirsa, yang baru bergabung silahkan like, subscribe, dan juga komen di bawah ya pemirsa. Kali ini hal yang luar biasa karena saya Mr. TJ itu hadir di Mbah Eko, di kediamannya Mbah Eko, khusus untuk menanyakan fenomena yang terjadi akhir-akhir ini. Terus kemudian Mbah, pesannya kepada orang yang terkena dampak musibah itu nek menurut panjenengan pripun Mbak pesannya? Iki kan berbarengan karo sing jenenge Covid karo corona. Itu piye pesene sampean? Ya pokok sabar, hati-hati karo donga sing akeh. Bisane lek memang kudune desa kuwi ben rada enak slamete, rada ngurangi wong mati ki ya tokoh masyarakat, sesepuhe desa kono. Ayo padha bareng-bareng ngumpul ritualan diwiritne. Pancen cara kiai kan ya diwirit. Desane ben selamat. Ya tapi berbenturan lagi tentang aturan pemerintah, Mbak. Omongnya ra oleh berkerumun ya piye lah arep istighosah. Ya kudu carane piye aja istighosah ya ditonton diatur no. Panggah iso ya. Diatur panggah iso. Nah, berarti kan nenek-nenek wong iki aturane pemerintah iki gak oleh berkerumun, gak oleh pengajian. Lah ditune terus awake dhewe yo piye dadine? Ayo ngono to. Nggih, leres. Jadi temune ora enek. Jadi kita tetap mentaati peraturan pemerintah, akan tetapi istighosah, ritual dan lain sebagainya akan tetap bisa dijalankan kan itu Mbak dengan caranya masing-masing, karena ritual itu hubungannya dengan apa Mbak? Kaitane karo anu kuwi mangno, pepundene karo ibarate padha karo nyuwun karo sing gawe urip. Ngoten nggih. Nah, tujuan yang utama itu kan seperti itu, kita memohon apa teguk mesti ngono kopi baik iki mung rodok serius iki mang masalahe ora pate guyon iki gorengane iki lho bezuk telo goreng ote-ote ben sehat
Kondi ki mengaku. Kondi ki meng. Nganjuk. Apa rada ngantuk dikopeni. Jadi luar biasa iki mengaku sempat merinding tenan Mas mengaku. Koyok awake dhewe ndek anu kae. Iki meng suasanane. Bab opo iki, Bung? Ngebabne mistis. Janjane iki Mbah sing iki intinya iki Mbah, nata niate wong kadang iki nek wong ritualan itu biasane niatane iku gak sing dijaluk iku gak nggone sing maha kuwasa Mbah. Sing dijaluk iki kepada apa jenenge Bangsa liya. Bangsa liya. Iku piye lek bedane Mbah? Iku menurut sampean iki piye? Kuwi kari atine dhewe-dhewe. Nggih. Nah, kari niate nyangati. Ya, soalnya ngene kan ade ya karo. Cuma nek kaya pepunden kaya anu ki wedi lantaran. Kaya tawasulan, ngene anu nek para cara agama kan tawasul. Padha karo nek agama Islam berziarah ke makam kan gitu. Berziarah ke makam itu kan kita tidak memohon kepada orang yang meninggal dunia, gitu kan. Kita memohon tetap kepada Sang Maha Kuasa. Tapi di situ kita meminta pertolongan, istilahnya dalan ya, Mbak. Istilahnya dalan ya. Dalan kepada orang-orang yang dekat kepada Sang Maha Pencipta untuk memohonkan apa jenenge hajat atau terus kemudian apapun itu lantaran tawasul ya jenenge. Mas. Tenanan pora mesti apa? Aman ra ngetok blas lagi meng Nggak kopi. Bangga gawe kopi ya. Lurah Nganjuk ya ngono. Piye Mbak? Ya nimbang Lurah Nganjuk ki nek duwe masalah keluarga ya alhamdulillah iso bantu lah terus yo bahas ngene iki masalah iki desane ampe anune piye. Lek aku kok kon mager di desa mubeng ya pegang, Mbak. Nggih, terus bae tembusne nang bundene. Nah, wis pokoke pun, Mbak. Pak Lurah sing bantu sampean iku ya siki ning syaratnya didi sampean apik karo wargane kaya ngono to. Jadi kadang kala iki antarane punden karo anu iki ora padha, antara siji desa iki jalukane kadang ora padha. Beda-beda. Kelangenane punden gak padha. Jadi punden iku ada yang nunggu Mbak iki. Ana sing nunggu. Sing nunggu dari Kodam ya. Dari bangsa apa Mbak? Ya jenise ya jaman biyen ki wujude ki ya menungso ning muksa. Dadi ora kok mati ora. Muksa ki ilang teko ning kono iki papan kono iki ilang. Muksa iku kan kok mandunggaling tego. Dadi jiwa sing mangan raga lho pelajarane. Dadi nek jiwa mangan raga kayak pelajarane kan ngono ae dhewe. Gak tau belajar gak tuh Gak tahu. Kuwi jenenge moksa. Kaya punden ngene iki wujude iki cara ditekakne kene iki ya iso nek sing iso ngerti kadang ya iso nyawang ki ya pacane ya zaman kerajaan ki ya. Ngoten nggih. Wis ilmu tingkat tinggi kok. Ngono ya. Ilmu tingkat tinggi. Oke, luar biasa teman-teman. Sampai kaget. Luar biasa kali ini kita apa jenenge membawa suasana di podcast Jawa ini rada gowo-gowo mistis juga iki luar biasa teman-teman ya. Iku bincang-bincang kita kali ini dengan Mbah Eko ya, Mbah Eko Dewolo, Mbah Eko Dewolo ya. Lho emang kok gak enek dewolone to, Mbah? Oh, ya Cik, nanti kuno diwolone. Diwolone cek ngluyur. Iki wis pedhok ndak. Jadi seperti itu teman-teman ya yang bisa disampaikan kali ini. Mbah Eko ini adalah apa jenenge? Tokoh spiritual mistis juga ya, Mbah ya. Jane ya ora. Oga ya. Terus sampean iki jane wujud piye iki? Aku dhewe iki ya bingung ya. Apa lho ya, Mbak. Iki opo kok ya bingung. Ngono ya, Mbak ya. Jadi sampean bukan siapa-siapa, saya juga bukan siapa-siapa, Mr. A juga bukan siapa-siapa karena siapa-siapa itu adalah apa yang dia siapa. Ya, siapa? Jadi luar biasa kali ini. Apa Mbak pesene kepada pemirsa semua yang bisa sampean pesan SMS-e piye? Monggo. Yang penting tetap semangat lek urip.
panggah kuwi iku. Nah, semangat urip awake dhewe. Lek semangat urip awake dhewe. Lah engko lagi ketok pilek ngono bingung. Bingung sambat. Malaikat sliwar-sliwer. Sliwer malaikat. Status kuwi. Lane do sambat, malaikat sliwar-sliwer ora ditarik mantuk kopi malah bingung ya. Nah, iya. Jadi gak oleh sambat. Jo, Gak oleh sambat. gak oleh. Apapun yang terjadi gak boleh sambat ya. Malaikatnya sliwar-sliwer. Mulih terus kok piye? Ya lah proter ora wong loro ya ben mari piye. Lah nek keadaane kaya ngene iki kan wis dhuwit ora enek, lara pisan. Terus kira-kira mentale wong-wong iki mangan nyang warung iki lho, Go. Mangan nyang warung 30 menit go saiki. Yes, dilek ngono tok. Iki mangan kesusu ngene lho ya. Liwat TV. Nah, Ngono lho. jadi pesene Mbah Eko kali ini tetap positive thinking asline. Ngono Mbah ya intine. Positive thinking imune ben kuat, terus makan makanan bergizi seimbang, terus posone sing poso Mbah ya. Poso perlu ya iki. Ya poso ya perlu Bang tirakate Pak. Tirakate perlu ya. Karena kita sedang prihatin, kita sedang berduka cita terhadap negeri kita tercinta ini koyoke kok dilanda prahara yang sangat luar biasa Mbah kali ini ya. Muga wis bintang sirna kabeh. Sirna malapetakannya. Petakan. Bukan Sirna, bukan untuk Sirna negorane go. Cina mingko. Anjir ya. Kabar. Jadi itu aja pemirsa kali ini yang dapat kami sampaikan di podcast Jawa yang baru bergabung. Silakan like, subscribe dan juga share kepada teman-teman yang lain agar mendapatkan informasi tentang gonjang ganjingin donya pemirsa semua ya. Kali ini kita cukupi sekian kami dari Mbak Eko, saya Mr. TJ dan Mr. A kali ini mimba-mimbi tok, mimbo-mimbo kali ini mistis bocah rawani mlebu, Bro. Wedi bocah iki mang. Kalah Yoni karo Mbak Eko. Jadi gitu aja, ada kurang lebihnya dari saya, Mbak Eko dan juga Mr. A. Kami tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.